Selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Sugeng Dalu, Mak Cange Yulimbo. Sehat ge? Sehat alhamdulillah. Wilujeng sedayanipun. Sik to lek ngomong ditoto. Wilujeng. Wilujeng. Jeng. Jeng, Wilujeng. Selamet Wilujeng Rahayu. Niko sami Wilujeng Selamet Rahayu. Tegese ora kurang sawiji opo. Yo, opo. Ya, ora kurang sawiji opo-opo. Ya, iso tekan kene. Bisa tekan kene piye? Keblasok ora saiki Mas? Ya ora no, saiki wis ana Google Map, dadi gampang. Nek zaman dulu kan GPS itu kan gunakan penduduk sekitar, nanti ndak tanglet, nyun perso. Tapi kalau sekarang tinggal buka map gitu ya orang blasuk. Itu tergantung juga sama amal dan perbuatan masing-masing. Nek misalnya rodo olo ya biasanya sok di blasuk tekan jaratan ngono. Tekan kuburan. Diubeng-ubeng ke gitu kan. Tapi aku tadi langsung cucuk teko tekan guone wes sakit sowan panggenanipun engkang Jembar. Menika kagunganipun Bapak Haji Wiono. Wis pinanggih karo Pak Haji Wiono saha buah Jalili. Wah, foto pisan dhewe langsung foto. Oh iya. Aku yo mbaten foto ro aku kok ora metu blas, biasane ning Biroloko sama Munyo aja 20.000 lho, Pak. Oh iya. Padake ning Bonbin. Kaya masa aku remunyo isih menang munyo. Tengah tapi seneng aku sudah ketemu sopo to sing paling kepengen aku iso tekan kene. Sopo sing paling pengen kowe tekan kene sapa? Uti. Ya, Uti Hajah Suti menika yang nyerat seserat apa layang menika. Heeh, nyun pangapunten nggih Bu, pancen cangkeme omongane ngoten niku dadi. Rodok belepotan ngoten niku. Anu nggih setetek. Setitik. Wah, setetek sapa? Nggih, upami mboten mudeng mangke angkat tangan mawon. Kula jelaske malih nggih. Ya. Ya sak iso-isone, Pak. Ya. Gitu ya. Pancen ya dudu asli wong Jawa ya, Sa. Iya. Wis iso Jawa ngono iki wis ora. Wah, seneng ya. Ya ora mung seneng Pak, aku urip barang mergo iki. Oh, iya, urip. iso sekolah, iso golek rejeki ya toh. Seko gunung, tekan kementerian, tekan universitas, ndi ono sing ora nanggap wayangnya. Wayang itu mempersatukan segala kalangan. Iya, aku seneng. betul. Tadi aku ya sebagai koyo-koyo mong sinden zaman dulu sinden itu kan enggak ya dipandang sebelah mata aja. Tapi sekarang sinden itu wah sinden cantik, pinter, terus pinter joget, opo. Jadi saiki wong delok sinden tuh pengen foto gitu. Iya. Iya, itu yang luar biasa seneng sekarang sinden derajate soyo apik gitu. Terus dasare piye kene kowe rene wis sing pira? Gula rareti aku. Yang penting tekan nganggo Google Map, tekan gone gitu. Oh, iya. Iya, kalau di daerah sini berapa kali aku nggak tahu, tapi aku udah nyimpen nomor Pak Kades jadi arep nanggap, awas nerasido. Oh, Pak Kades. Wes WA udah chat kok. Oh iya, Pak Kades kene kenal toh? Lah iya tadi niki saya minta nomornya, mungkin nek ajeng anu wayangan kula ajeng nanggap ngono tenan. Pak Kades siapa toh? Hah? Pak Kades siapa? Endas Deso. Omongmu ki lho. Kepala desa. Iya, Kepolo Deso. Heeh, aja dindas-daske yo kepala desa kok ndas. Lah apa? Yo kepala desa toh. Basa Jawa Kepolo Endas. Ndas. Aku tuh tanya di itu warung itu. Kalau itu kan kalau ini bagian ini apa bubui tepong. Dodo. Kalau yang ini yang cucuknya apa? Endas. Berarti Kepolo itu endas, Pak. Itu kesimpulannya, endas. Ya kok Bapak Ibu nek badhe teng kantor desa golek endas desa nggih mengki. Wes ya ngono lah pokoknya. Derek mangayu bagio. Untuk temanten kekale. Sapa apa ora temantene? Mas Wemas karo Mbak Putri. Mas dan Mbak Putri. Ya, Mas Wemas. Ini kan apa? Udah 2 kali nih ya pernikahannya. Yang pertama kakaknya. Kakaknya. Ya, terus ini yang kakaknya Mbak
Tatin ya. Ya. Sama Mas Jo Klitik Jo Klutuk. Sekarang bisa sowan di sini untuk adiknya Mas Femas. Ya moga-moga langgeng lah ya. Tadi yang dibilang Pak Kangko tadi yang penting dapat wahyunya jodoh. Jadi bisa satu setunggal salami-laminya, setunggal lawase. Selawase. Ya, ini sesuai sama doanya. Jadi aku mau menghaturkan lagu. Tadi ada pamundutan. Ada pamundutan ya kuwi Kadung Tresno. Gelang Alit, Kembang Rame. Ular Kambang ku nggon gara-gara ya Sa. Sing arep maturke sing endi njaluk dibawani kabeh iki. Kadung Tresno. Ya, untuk kedua temanten yang mesra. Tadi yang Bu, aku tak bobok dilit ya, engko nek wis wayahe limbukan aku digugah meneh. Bobok apa ya? Sopo mantene to? Iya. Biasalah manten anyar. Salahe kowe randang rabi. Gen ngerti manten anyar iki kenikmatane piye, indahe piye. Lah yo aku sing arep rabi kok Pak Kangko yang ke susu ngopo to? Lho, ora mesti iki lek pengen ngrasakne wong dadi manten ki yo ndang rabi yo. Ya aku ora ke susu. Ora ke susu. Iya, kalau yang penting tuh bukan ke susu rabinya. Kan kalau misalnya rabi tapi duduk jodohnya podo wae mengko pisah. Ya kan? Dadi om sing penting entuk jodoh dulu baru rabi. Dadi ki tresnone ki tenanan gitu loh. Oke, siap. Doanya Pak Kangko. Ya, Terus rabi ki lak ora dienggo sedina rong dina dienggo selawasi ya saya. Kok dienggo? Maksudnya ini untuk dipakai untuk selamanya gitu loh. Iya betul. Ya, ini pakai bawah ya. Ya. Kadung Tresno. Rino wengi dadi ati niki dudu cah Jogja lho. Pak De, Mbok De, cah Sulawesi. Kok Suwal to, Pak? Sulawesi iki wong kene nek aran Sulawesi. Sulawesi lho. Sulawesi. Suwal itu tuh katok lho. Ya Suwal ki katok. Celana lho. Dadi katok wesi ya. Piye kuwi ora baret. Ya. Tepatnya ngendi alamatmu? Sulawesi. Seko Toli-Toli. Saka ngendi? Seko Toli-Toli. Oh, desane Toli. Ya tol loh, bukan tol. Beda, Jawa itu ada TH, ada T. Yang ini yang T aja. T. Toli. Ya. Besoklah main sana ya Pak. Ya. Tapi yo rekoso lho. Ngapa? Ya itu kalau ke Toli-Toli atau ke Lambelu aja. Kalau ke Lambelu nanti panjenengan niku turun di Palu. Di Palu ndase ngono to? Turun pesawat itu loh. Turun di Palu. Turun di Palu. Terus nanti langsung naik Bon Kopi, dari turun Bon Kopi itu di Toboli. Dari Toboli di Toboli piye to lek ngomongin? Toboli iki? Iya, itu dari Bon Kopi turun itu Toboli. Ya, Toboli poso lah nanti lagi nggon Lambelu itu. Dolan rono ado. Rasa. Rekoso. Rasah we. Tekan kono langsung di Palu. Pas ndase. Oh iya tempatnya situ kok. Tanpa dahar, tanpa nendra. Sik kowe morong dongane manten lho. Dongane mantene ayo. Meniko sampun. Kurang dawa. Kurang dawa no. Oh nggih. Mugi-mugi Mas manten, Mbak manten kula dongakaken menika saged langgeng anggenipun bebrayan menika Skadio Mituno. Milan Mituno. Lan mugi-mugi saged dados jodoh salami-laminya mboten namung dumugi kaken-kaken nenen-nenen tapi salawase sampai akhir hayat. Kosek lek mumune iki pasno. Nggih. Aja nganti mung temeka kaken-kaken ninen ora nenen-nenen. Beda artine. Wah, iki medeni nek ngomong. Itu konsepnya tuh biye. Kakek itu kakek, kaken. Nenek
nenen kakek nenek kaken nenen. Wis karepmu sa. Ngelu malah aku omongan karo kowe. Ya. Ora jelas. Sing bener apa, Pak? Oh nenen. Lah yo bener kok. Nek miturut kata-katane bener, kakek kuwi kaken, nenek kuwi nenen. Bener. Nenen. Nek pintere wong Jawa iki gen ora ketok sami ganti kaken ninen. Oh gitu. Ya, pintere wong Jawa iki ngono kuwi. Oh, kok enggak ninin gitu? Ya. Ninen. Ninen, ben ora ketok lesaru ngono. Oh iya. Huruf Jawa utawa tembung Jawa ki encok kala mangsa ngono kuwi sa. Kacek artine apa suarane kacek sithik. Kuwi artine wis beda. Oh iya. Contoh ya. Iya. Watu karo watuk kuwi beda. Nek watu genah, nek watuk ki penyakit, ya ta. Batuk ya. Heeh, watu karo watuk, ya ta. Jeru karo jeruk kuwi lek beda. Jeru itu dalam. Heeh, jeru karo jeruk beda. Jeruk buah. Heeh. Turu karo turon kuwi meh padha. Kok beda? Beda. Kok analoginya enggak sama yang atasnya? Enggak sama. Kalau disamakan jadi itu tadi seperti kaken-kaken nenen tadi. Oh gitu, dipelesetkan. Dipelesetkan supaya tidak saru. Oke. Ya, terus Gayung yun marang selirane tansah gumawanging netra jero ati kadung tresno dadi anak loro tanggap ke wayang kabeh. elek ya Pak. Aduh ngene berkah akeh pokoke. Kalau gak tambah kebak. Terus dalange nggih niki mboten gantos. Lah iya mula kuwi. Saking tresnane kalih Pak Kangko sarombongan. Heeh, harapane berarti iki ketoke lek wayangan ya wis. Mergo anake loro wis ditanggapke kabeh kok. Kan saking Pak Haji Wiono kan ada 2 saudara kan, yang anak kedua. Oh, anaknya kedua Bu Hajah Suti itu kan, iya. Nanti yang kedua Mbok Menowo ya kan. Menowo sok nduk nampa putu terus wayangane ya. Nah, amin. So nampa putu wayangane lho. Delok daleme omahe kaya ngono kok, ombone kaya lapangan kok. Oh, jembar tenan. Kursine empuk sing iso dingenekke lho, Pak. Iya. Waduh. Gitu loh, ayo. Besok itu kalau dalang tuh yang buat nompo tamu tuh kasih kursi yang kayak gitu loh. Jangan yang kayu besar gitu. Kasih kursi yang bisa iya kan enak bisa gini gitu. Kayak larang loh saya. Larang. Kok larang? Gelem ra gelem nek nang nggonku ya kayune ya. Lungguhane ya kayu ngono kuwi nek nang nggonku. Tapi sama kayu jati mahal mana sama yang kursi yang bisa diginiin itu? Ya mahal. Mana itu kan? Sing empuk itu kan? Empuk itu. Pokoknya sing empuk-empuk ki larang saya tuh. Dan liya among seliramu satemah loro entuk tombo temenanan ya sore mau lek suwepi ora nek piyayi bareng limbukan wayangan wis penonton wis pirang-pirang. Melumpuk ya Pak. Wis, terima kasih. Wayangan tuh semangatnya ya karena ditonton orang banyak walaupun sekarang udah zaman streaming tapi ya tetap peran penonton di tempat itu penting sekali. Luar biasa. Beda banget. Dek wingi aku neng alun-alun Jombang sa. Ya. Itu penontonnya di blokade panggungnya dhuwur. Dadi penontonnya waduh. Dadi kaya rekoso sewengi kaya ijen gitu. Nek bisa menyatu kaya ngene kan iso ana interaktif. Lihat. Opone penonton mepet panggung ikut naik itu enak ya. Oh, waduh banget tak sawang kok walah. Batinku wis ora masalah, sing penting untuk duit aku. Ya. Maka dilajengaken kadung Trisno gelang alit kembang rawe ya maringi bebungah 400.000. Waduh, mah nuwun Uti. Dadi njaluk lagu papat iki duwite atusane ya papat, sak lugu 100. Waduh, lumayan ya. Ning 100 sih nek sak
sak lagu mongko sing main ke sak lagu ki ora mung penyanyi tok lho. Yoga cacahe kira-kira 70. Yoga berapa Pak orangnya? Yoga 30 orang. 30 berarti di poro 30 engko mung entuk piro? 2000. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa iki diklumpukne nggo kabeh. Tuku kecap iso nggo sesasi. Oh iya. Ya. Bacaane wimbuh patung. Bablasnya kembang rawe Mas dangdute. Ya.